Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma wa qala aidan ana wa kafilul yatim fil jannati hakadha amma ba'd. Hadratal muhtaram al mukarram para alim para kiai alladzina kum warasatul anbiya, yang saya ta'zimi, yang saya hormati, wonten ing Kaladawa, wonten ing Kali Gayam ingkang tansah kula hormati ngarsanipun pengurus mushola wonten ing Baitul Mukminin, ngarsanipun Imam Mushola Baitul Mukminin, ngarsanipun Bapak Ustadz Amik Ubaidillah, ngarsanipun Bapak Ustadz Sodikin, ngarsanipun Bapak Ustadz Ahmad Siraj, ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Kali Gayam napa dene wonten ing Kaladawa, Dewan Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, yang saya cintai, pengasuh atau takmir musola Baitul Mukminin Bapak Warno yang saya hormati, dan seluruh panitianipun yang saya banggakan. Tidak lupa keluarga besar Bobo Haji Tasali, Ibu Hajah Ekoningsi, serta kru Dewi Sri Roksi, serta yang saya hormati pemerintah desa Kaligayam ngarsanipun Bobo Haji Ahroni, ingkang tansah kula hormati Bobo Kepala Desa Kaladawa Bobo Haji Taslihin yang saya hormati, lan ugi sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, nahdin nahdiyat rahimakumullah. Allahumma, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat pitulungan minat dunya hatal akhirah. Allahumma. Kayak MC nih pokoknya Pak Amar luar biasa. Marilah pada hari ini muga-muga berkah. Allahumma. Ganti baginda Rasulullah kita ndere salawat. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, tahun baru Islam 1445 Hijriah dan santunan anak yatim piatu Mushola Baitul Mukminin serta kru PO Dewi Sri Roksi melangkah bersama saling berbagi. Kenapa? Karena mencintaimu adalah pasti, tapi memilikimu hanyalah mimpi. Iya. Sudahlah, yang nyata-nyata saja. Nggih, yang nyata-nyata saja. Rasa sakit paling mendalam adalah ketika menaruh harapan kepada sesama manusia. Bertaruh harapanlah kepada Allah Subhanahu. Mulane resep bahagia, kunci bahagia, sarate wong bahagia
dunya akhirat kecekel nang kaligayam, kecekel nang kaladawa ana rong perkara. Sing nomor siji masyarakat kaligayam, masyarakat kaladawa aja ngaku-ngaku bahagia walaupun pintere pol, ayune pol, cantike pol, gantenge pol, kemoine pol, lemune. Ning aja ngomong geringe pol lo ya, awas sampean. Walaupun gantenge pol, cantike pol, sektine pol, digdayane pol, bahkan glowinge pol. Hari ini laki-laki mengatakan, Gus Ulin, iya saya kecewa. Kecewa nang apa? Ternyata yang tadinya dalil mengatakan innamal a'malu binniyat, sekarang dadine innamal a'malu birai. Semuanya katanya tergantung karo rai. Iya Yumaryatun, iya. Kembali ke pengajian. Yang tadinya dalil mengatakan innamal a'malu binniyat, sekarang dadine innamal a'malu birai. Semuanya tergantung karo rai. Buktine hari ini wanita sekarang sibuk ketungkul maring salon, ketungkul maring perawatan, tuku skincare, tuku scarlet, tapi dia lupa mempercantik hati, mempercantik perilaku, mempercantik perbuatan. Nggih napa nggih? Mulane Pak Lurah Ahroni, ketika saya ke liwat alun-alun kulo ngerti ana bocah bujang nganggo kaos ireng geger ana tulisan istri glowing, suami kayak terenggiling. Soalnya suami banting tulang, panas kepanasan, kudan-kudanan demi istrinya yang cantik cetar membahana. Lah iya, mulane wanita sekarang sibuk ndandani wajah. Sing maune irunge pesek dimancuna, sing maune lambene kaya tangkringan kodok, didadekna apik banget, cantik banget, abang-abang. Cantik sekali, tapi dia lupa mempercantik hati, mempercantik wujudnya akhlak. Kenapa? Cantiknya wajahmu, cantiknya pasuryanmu, cantiknya raiku, cantiknya wajah kita hanya akan membuat laki-laki menatap. Tapi cantiknya akhlakmu, nduk, cantiknya ilmumu, cantiknya perilakumu membuat laki-laki menetap. Ada kalimat, apabila Antartika adalah tepi bumi, maka antar kita cukup sebatas mengagumi. Iya. Nggih, mulane nggih, pramila pintere pol, ngalime pol, cerdase pol, sektine pol, digdayane pol, glowinge. Tapi kula jenengan aja ngaku bahagia. Nek nang kaladawa, nek nang kaligayam, urung duwe sing rong perkara. Nek duwe rong perkara berarti bahagiane dunya A, bahagiane dunya A. Apa sing nomor perkara loro Mas Ulin? Nomor siji, aja ngaku bahagia nek urung duwe ati sing ayem, ati sing apik, ati sing ayem, ati sing apik, ati sing ayem. Carane wong duwe ati sing ayem ana rong perkara, loro rong perkara ben atine ayem. Wong ibu-ibu nek siiran nek lagi karo masak kelingan Om Ulin. Kene lagi masak rajang-rajang mengkreng, rajang-rajang bawang ana apa? Ih nyong kelingan Om Ulin Cilacap. Sing bocah senajan cilik ning gantenge luar biasa. Ya kuwe yo. Lah yang jenenge bebek sing lem awake dhewek ya, Dik.
ketika lagi masa kelingan si ire kasih nang TikTok uripe ayem rumangsa aman tununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran kelawan konco dulur lan tangga kang padha rukun aja sia iku sunahe rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor siji ben uripe ayem sarate loro. Nomor siji adalah gede syukure karo nikmate Gusti Allah. Gede syukure karo nikmate Gusti. Nek nganti langkah syukure Allah maringi bendu. Kenapa kulon jenengan langkah syukure ternyata jebule cempuleke bisa nih kulon jenengan langkah syukure karo nikmate Allah ternyata gara-gara kakean deleng uripe wong liya keseringan deleng nikmate wong liya ketungkul sibuk deleng nikmate wong liya bayati mas ketungkul sibuk deleng nikmate wong liya ketungkul sibuk deleng kenikmatan rezekine wong liya dia lupa menikmati mensyukuri yang telah Allah berikan kepada dirinya sendiri kakean deleng uripe wong ketungkul nonton uripe wong dia lupa menikmati dirinya sendiri yang Allah berikan kepadanya rezeki saking Gusti. Tanggane tuku apa-apa kulon jenengan sing panas. Tanggane tuku kijang tangi turu kejang-kejang. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku Pajero atine panas njaba. Tanggane tuku gelang atine melang-melang. Tanggane tuku kalung atine melung-melung. Tanggane tuku kulkas atine panas. Lah tanggane tuku parabola malah ibu tuku paramek. Kakean deleng nikmate wong liya ngendikane Gus Bahak resep bahagia kuncine bahagia mung siji jangan terlalu sering deleng nikmate wong liya sehingga kita lupa mensyukuri nikmat kita sendiri yang Allah telah berikan kepada diri kita sendiri. Hati-hati mengko hubungane karo kenang apa donga ora diijabah karo Allah penyebabnya adalah mautul qalbi matine ati dan penyebab matine ati diantaranya adalah akaltum nikmatallah walam tashkuru lahu kulon jenengan pada mangan nang kaladawa pada mangan nang kali gayam tam tem tam tem tam tem tam tem apa-apa dipangan apa-apa mlebu weteng apa-apa dileg apa-apa diplok
apa-apa dijel. Kulon jenengan mangan banyu udan bres. Tukulan wit-witan, tukulan woh-wohan, woh-wohan dipangan menungsa, gegodongan dipangan menungsa, nang segara iwak-iwak dipangan menungsa, nang darat ayam bebek soang banyak dipangan menungsa. Walam tashkuru lahu, tapi langkah syukure karo nikmate Gusti Allah. Kita lupa mensyukuri nikmat dari Allah, mergane ketungkul sibuk ndeleng nikmate wong liya. Nggih napa nggih? Sing nomor loro, jangan mudah bersandar kepada sesama manusia. Kalau kita jadi manusia gampang bersandar maring menungsa, siap-siap lara ati, siap-siap kecewa. Nggih napa nggih Bu? Siji duwe ati sing ayem. Sing nomor loro, aja ngaku bahagia nek urung didemeni, ditresnani, dicintai, disayang oleh Gusti Allah. Carane kepripun masulin ben disayang karo Allah, diridani nang Allah? Ridallah fi rida waliden, sukhtullah fi sukhtil waliden. Ridane Allah ing dalem ridane wong tua kulon jenengan, bendune Allah ing dalem bendune wong tua. Bu, ketika masuk bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Rajab, bulan Sya'ban, cara Jawa nih Rejeb sadran utawa ruah. Kulon jenengan ketunggul sibuk kumpul-kumpul perlu gawe acara ziarah wali sanga. Kulon jenengan geger ngolet utang-utang nganah ngene nggo sangu mangkat ziarah wali sanga, wali Jawa, wali Madura, wali Cirebon diziarahi kabeh. Tapi kulon jenengan kepengin berkah Sunan Kalijaga, kepengin berkah Sunan Gunung Jati, kepengin berkah Sunan Ngampel Surabaya, kepengin barokah Mbah Khalil Bangkalan. Tapi Bu, kulo pribadi dan guru-guru kulo mantep. Kulon jenengan ajar arep barokah Sunan Kalijaga, aja arep barokah Sunan Ngampel Surabaya, aja arep barokah Sunan Bonang Sayyid Makhtum Ibrahim, Sunan Derajat Sayyid Syarifuddin. Apabila kulon jenengan duwe wong tua nang Kaladawa, duwe wong tua nang Kaligayam, tapi kulon jenengan wong tua seda, kuburane wong tuane dewek babar blas ora tau diziarahi. Nggih napa nggih? Silakan ziarah wali sanga, monggo. Wong kula pribadi Pak Lurah kula nggih seneng Pak Ahroni Kalipata Slihin. Kita dadi wong yo seneng ziarah wali sanga. Wong Quran mengajarkan Rabbana ghafir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Jeneng Nabi ngendika fazuruha, ziarahlah kalian. Wong nyatane nderek ziarah, mendoakan tiang sepuh, mendoakan para leluhur, doanya sampai tanda cinta kita karo wong tua, tanda bakti kita karo para guru, mendoakan orang tua kita, mendoakan guru-guru kita, barokah banda dunya gara-gara dongane wong tua, barokah ngilmu gara-gara ridane para kiai, ridane seorang gur. Nggih napa nggih? Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafnal anbiya. Laula murabbi nek nang Kaladawa, nek nang Kaligayam, ora nana murabbi ruhina para kiai nang Kaladawa, tangeh lamon kulon jenengan bakal kenal karo Gusti Allah. Karena yang mengenalkan kita karo Allah adalah lantaran para nabi, nabi mudun ilmune kepada sahabat, kepada tabiin, sampai kepada guru-guru kita, sampai kepada murabbina ruhina para kiai-kiai kulon jenengan. Laulal ulama, kalau tidak ada ulama nang Tegal, lama arafnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng, ora bakal kenal karo Kanjeng. Mulai kita mendoakan guru-guru kita, mendoakan orang tua kita. Cara bahagia anak loro, siji duwe ati sing ayem, nomor dua pikantuk ridane Allah lantaran dongane wong tua, lantaran ridane wong tua, lantaran doa-doa dari para orang tua. Wong tua anak telu, siji wong tua kandung, loro wong tua sing memberikan ngilmu, guru-guru kita, kiai-kiai kita.
Nomor 3 wong tua sing memberikan, nek loro kan sing memberikan kemul apa ngilmu, sing nomor 3 memberikan kemul, selimut, kenikmatan. Siapa? Mertua. Siapa? Mertua. Nomor 1 orang tua yang memberikan segalanya untuk kita. Ibu maringi patang perkara, bapak maringi patang perkara. Di rahim ibu, bapak maringi patang perkara kasar, ibu maringi patang perkara badan halus. Dadi bayi, berarti ibu sing gedhekna kula jenengan, bapak sing ngukir jiwa raga kula jenengan, orang tua kandung. 2 wong tua sing maringi ilmu, guru-guru kita. Nomor 3 wong tua sing maringi kenikmatan. Siapa? Mertua kita. Mertua kita. Net orang tua, insyaallah barokah kita dari acara seperti ini dadi anak sing bekti karo wong tua sing sayang karo anak-anak. Terciptalah nengkala dawa nengkali gayam keluarga yang sakinah mawaddah rahmah barokah, anak-anak sing saleh salihah. Allahumma sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitil kiram. والأصحاب فيما قد
salli wa sallim daiman ala Muhammad salli wa sallim daiman ala dakwah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah teng wulan Muharram dari Mekah menuju Madinah. Dakwah Rasulullah teng Mekah, jeng Nabi de Mekah membaca situasi ono kota akeh wong kemudian strategis, maka Kanjeng Nabi berdagang. Ketika hijrah teng Madinah, wong nyatane ana pasir, ana watu, anane mung lemah.
samban-amban, maka Kanjeng Nabi macul, Kanjeng Nabi bercocok tanam. Di sini kita tahu pekerjaan sing dibarokai karo Allah lantaran sunnah Nabi nomor siji adalah berdagang, nomor loro adalah bertani. Kita adalah petani, termasuk saya Pak Lurah, saya termasuk petani pemuda takut nikah. Petani pemuda takut nikah. Lah iya kadangkala kita wedi apa ketika dadi waline Allah syaratnya aja duwe wedi apa menika wedi ngelih, wedi kaliren. Wong mengatakan lha nyong esuk mangan apa? Kue secara tidak langsung pada ngenyek karo Gusti Allah. Kaifa akhafu minal fakri wa anna abdul ghani. Bagaimana saya takut miskin sedangkan saya adalah hamba dari Dia Allah yang maha kaya, Gusti Allah. Dengan kita mengatakan lah nyung sing esuk mangan apa, ngenyek karo Allah ora kudu ngobong masjid, ngenyek Allah ora kudu bakar Quran, tapi ngenyek karo Allah padahal wong Islam dewek ngenyek karo Allah dengan mengatakan dan meragukan rezekine Gusti Allah. Aja maning menungsa kena duwe akal, kena duwe pikiran, kena duwe kekuatan, kena duwe tangga teparo. Wong nyatane uler gendon nang jero wituri dibuka lemu-lemu, padahal uler gendon nang jero wituri babar blas ora tahu kenang srengenge, ora tahu kenang banyu udan, tapi nang jero wituri uler gendon dibuka lemu-lemu gemoy-gemoy. Aya nyong gemoy. Nggih, nyatane apa lemu-lemu padahal ora tau kenang srengenge, ora tau kenang banyu udan, tapi dijatah rezekine karo Allah. Apa maning menungsa duweni mutiara patang perkara. Arba'atu jawahir fi jismi bani Adam, ada 4 mutiara di tubuh anak Adam termasuk Pak Lurah, Kaladawa, Pak Lurah Kaligayam dan Pak Lurah Ulinuhe. Ketika kulon jenengan nang Kaladawa nang Kaligayam diparingi oleh Allah 4 perkara. Syarate wong diajeni nang sesama manusia di mulyakna nang Allah syarate patang perkara. Amal jawahir yang pertama yaitu wujude fal aklu akal. Nomor 2 wadinu agama. Nomor 3 wal hayau duwe isin. Nomor 4 adalah wal amalu soleh, beramal soleh. Mung ganteng tok, mung gagah tok, mung pinter tok, mung digdaya tok, tapi tidak memenuhi 4 kriteria ora pantas dihormati. Kenang apa anak kewan nang Kaladawa, anak kewan nang Kaligayam, kewan sing terkenal digdaya, tumpakane Sayyidina Husain, putune Nabi, tumpakane Pangeran Diponegoro, keturunane Mataram, tumpakane pejabat tinggi kita di Tegal termasuk Sultan Tegal Arum Amangkurat I, tumpakane para pejabat tinggi waktu dulu jaran, cara bahasa kuna namanya turonggo. Turonggo kuwi artine jaran, blekiti artine semut, gajah apa masulin gajah kue hesti. Ya, jadi nang Kaladawa anak bocah wadon jenenge Hesti berarti artinya gajah. Iya. Mulane aja salah. Sing jeneng Hesti ki biasane lemu-lemu gemoy-gemoy. Iya, semok-semok. Iya, nggih ndarani apa sih? Niku ya. Hesti artinya gajah. Mulane kan lir pangreing turangga Esti rekat daging kang peluk ya Mas. Nggih. Lir pangreing lir panjriting turangga kue jaran Hesti kue gajah. Kenang apa jaran nang Kaladawa, jaran nang Kaligayam langka sing ngormati, padahal jaran pinter, digdaya, kaya-kaya orang duwe kesel, rambute pirang, rambute basae, pinter, bagus, digdaya ora duwe kesel, tumpakane pangeran negara, tumpakane pangeran Diponegoro, tumpakane pejabat tinggi, tumpakane adipati waktu itu karena jaran orang duwe patang perkara.
Padahal jaran kan gagah, bisa nih gagah nganggo kacamata, terus nganggo sabuk, terus nganggo sepatu, katroke ndi. Lato-latone keton gundal gandel kayak undul. Ya, oh baong. Gundal gandel kayak oh ya. Kenang apa ora duwe isin? Kenang apa ora? Ya biasa, wajar. Kenang apa orang duwe isin? Poin nomor 3, wal haya'u. Kenang apa orang duwe isin? Ora apa-apa, karena orang duwe agama. Kenapa orang duwe agama? Poin 1, karena orang berakal. Syaratnya beragama, berakal. Syaratnya wong ibadah, berakal, beragama, berakal. Lah kita punya papat-papate. Akal duwe, agama duwe. Nomor 3 apa maning? Duwe izin. Nomor 4 melakukan kebaikan, melakukan kemanfaatan. Khairun nas anfa'uhum linnas. Apik-apike wong sing memberikan kemanfaatan untuk orang lain. Persis masyarakat Kaladawa, masyarakat Kali Gaya memberikan kebaikan manfaatan untuk anak-anak yatim piatu. Berkah Allahumma. Wulan sura umat Islam lakonono kautaman cacahe 12 perkara puasa salat silaturahmi marang ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara wong mriyang. Tilik wong mriyang yang nganggo etika, priwe carane sing ditiliki dadi waras. Semangat dengan kata-kata. Oh iya, maring sowan karo wong mriyang nang rumah sakit apa nang omah. Yuk sampean kenang apa? Wetenge nyong lara banget kaya ya adulah. Mbok palang apa diombeni apa sing kenang go nglegakna weteng yu obat-obat ki nyong ana rezeki mbok menawa kenang tuku obat. Terima kasih ya yu. Iya yes, muga-muga sampean ndang waras ya yu, sing sehat waras selamat kenang go ibadah. Ada semangat tersendiri, kata-kata yang sae. Aja kulon jenengan maring wong mriyang. Yuk Rika kenang apa? Utangnya nyong lara banget wis pirang dina, wis 3 dina. Aduh kowe lah jajang kenang apa ngati-hati mbok mati cepet sampean gue mati gasik gue gara-gara utang lara langsung don mati temenan. Mulane wulan sura umat Islam lakonono kautaman cacahe 12 perkara puasa salat silaturahmi marang ulama nganggo celak adus lan tilik wong lara ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak nyenengake keluarga ngethok kuku aja dingudawa-dawa surat Ikhlas kaping 1000 wacanana ngusap sirah anak yatim sedekah aja mung diusap-usap tok usap-usap karo ngenteni randane aja lah ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak nyenengake keluarga ngethok kuku aja dingudawa-dawa surat Ikhlas kulhu kaping 1000 wacanana Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi wulan surah umat Islam
Iman cacahe 12 perkara puasa salat silaturahmi marang wong tuwa nganggo celak adus lan tilik wong lara ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak nyenengake keluarga ngetok kuku aja tingu dawa-dawa surat ikhlas kaping 1000 wacanana Allahumma wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin adada ma bi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki lahi wis kabukten rikala zaman semono akeh para manungsa nyembah brahala banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane wali songo ana carane dakwah kelawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalna Allahumma sholli wa sallim ala wa maulana Muhammad wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulki Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kembali ke laptop pengajian. Rasulullah Muhammad berdakwah dari Mekah hijrah teng Madinah. Hijrah Rasulullah antara Mekah tumugi Madinah niku Kanjeng Nabi teng wulan Muharram. Hijrah Kanjeng Nabi dikancani Sayyidina Abu Bakar dan seluruh sahabat yang lain. Dakwah Rasulullah cukup dari Mekah sampai Madinah. Oleh sahabat yang lain dakwah Kanjeng Nabi diperluas sampai ke kota Basrah oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali adalah mantune yo sahabat tercinta Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali sampai ke Basrah. Basrah sekarang kita kenal namanya Persia. Persia waktu semono agamane urung Islam. Agamane belum Islam, wong jeng Nabi baru dakwah dari Mekah Madinah. Diperluas kembali oleh Sayyidina Ali sampai ke kota Basrah. Kita kenal hari ini daerah mriku namanya Persia. Raja Persia agamane urung Islam. Masyarakat Persia juga agamane urung Islam, tapi wis duwe agama. Agamane apa Mas? Agamane adalah nyembah geni, nyembah api, namanya Majusi. Dadi nek nang Kaladawa, nang Kaligayam ana bocah ulang tahun nganggo roti segini lilin disumet liline dor. Supaya kondamu
Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Kepada sorak-sorak guru tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Nganu lilin keliru mercon, dor lambene jedir. Ketika ana wong nganggo roti disogini lilin makblung, disumet liline makdor leb. Kulon jenengan jerek, ayo berdoa, berdoa kayak kian. Dari ditamu mak, kue ajarane sapa. Tiru-tiru wong majusi nyembah geni, tiru-tiru wong majusi nyembah api. Kula luwih cocok acara ulang tahun iya, tapi rasa syukur karo Allah walaupun secara umur tambah umure iya, tapi hakikate semakin disuda kalong umure. Umpama wingi umure 23 tahun, tahun ngesuk dadine 24 tahun. Umpama jatahe mung 20 tahun, berarti kari setahun maning. Secara angka memang tambah angkane, tapi secara umur sudah umure dilong umure. Lan hura-hura anu kepriwe, wong disuda umure malah seneng. Kulo luwih cocok nang kali gayam Kaladawa, syukuran iya, tambah umure iya, disuda umure iya, acarane sodakowan, tumpengan, nasi kuning, kuning konangah, konaah nerima pandume Gusti Allah. Beras sega sekang beras, beras saka tembung bi roksin, bi kelawan roksin sirah, sirah ana patang perkara saking Allah, nggo simbol rasa syukur. Patang perkara apa bae? Mripat, irung, kuping, lambe. Ini hadiah dari Allah patang perkara. Mulane ajaran Sunan Kalijaga adalah lagu namanya Gundul-Gundul Pacul. Gundul-gundul pacul udah tembang biasa. Kue bagi wong sing ngerti sejarah itu makna yang luar biasa, terutama seorang pemimpin. Ceritanya keprimen ketika Sultan Trenggono. Siapa Bu? Sultan Trenggono, seorang adipati sultan waktu itu, sultan duwe keraton namanya Demak Bintoro. Niku sultan udah kelas bupati luwih dhuwur kang gubernur. Sultan duwe keraton, duwe kerajaan. Niku setengah rada ngeyel karo Sunan Kalijaga. Kalimatnya kayak kie, jeng Sunan Kalijaga, anapa Trenggono jenengan dakwah kayak niku kesuwen. Enggane dakwah karo lagu-lagu kesuwen. Kan Sunan Kalijaga lagune lontang lantung, ana santri mikul angklung, urut paronggengan, saben lawang dilongoki, mbok menawa ana prawan turu wuda. Ki aja kelengane wudane tok. Lontang lantung baleni, ana santri mikul angklung, urut paronggengan, saben lawang dilongoki, mbok menawa ana prawan turu wuda. Maknane apa? Lontang lantung, mrika mriki, mondar mandir, mobat mabit, pontang panting, kesana kemari, kemari kesana. Ana santri mikul angklung, angklung gawene pring-pring jerone bolong, jerone ana isine agama, urut paronggengan gue pesisir dari Demak
ngulon Semarang, ngulon Batak, Kendal, Batang, Pekalongan, Pemalang, Tegal, Brebes sampai ke Cirebon. Urut Paronggengan pesisir lor saben lawang dilongoki saben umat ditekani saben desa dileboni mbok ngapa mbok ana prawan turuda mbok ana wong sing urung duwe agama wong ora duwe agama kaya wong wuda mulane agama ageming aji agama adalah ageman kelambi aurat ditutupi, kekurangan ditutupi lantaran beragama. Akal agama duwe isin amal soleh. Sunan Kalijaga Trenggono rada ngeyel jeung Sunan jenengan dakwah kesuwen ana tembang ana wayang lama sudah nyong bae sing dakwah nyong kan Trenggono saya kan sultan cara gampangane cara bupati ini ya nyong kan duwe kapolres nyong kan duwe dandim, nyong kan duwe para petentara, nyong kan duwe polisi, wong anu bupati, sultan apalagi, tinggi lagi. Saya kan punya kapolda cara wong duran, saya kan punya polisi, saya kan punya tentara, sudah wong sing ora manut karo nyong, ora manut karo Islam, tutuki bae, antemi bae. Keras dakwahnya, berarti duwe wenang tapi sewenang-wenang, punya kekuasaan tapi sok berkuwasa kumawoso mengandalkan jabatane, mengandalkan digdayane. Apa jawabannya Sunan Kalijaga? Aja. Agama biar aku yang urus, negara kau yang urus, monggo ketemune apik. Tapi Trenggono ora sabaran, ora bae jeung Sunan, dakwahin jenengan kesuwen, kelamaan. Kesuwen sudah nyong bae sing dakwah, engko nyong perintah tentara, engko nyong perintah polisi cara siki. Karena punya kekuasaan. Monggo sing padha ora manut antemi bae, sing ora manut tutuki bae, sing ora manut kepret bae. Nah, kan kekerasan begitu. Apa jawaban Kalijaga? Aja. Ora penjeng Sunan ngeyel Trenggono. Jang Sunan Kalijaga mundur sekedap. Ketika waktu itu ngumpulaken bocah-bocah. Bocah-bocah, nggih Jang Sunan, kandhani. Nggih diwarai lagu gundul-gundul pacul. Yo nak nyanyi nggih Jang Sunan gundul-gundul pacul-cul. Nyunggi-nyunggi wakul-kul. Wakul nglempang segane dadi sakratan. Wakul nglimpang segane dadi sakratan. Ratan niku dalan utawane latar. Gundul maksudnya apa nih Jang Sunan? Bocah pada pinter lagu kaya niku, bocah pada pinter nembang-nembang, bocah diperintah kon maring keraton nyanyi nang ngarepe Sultan Trenggono. Ini asli nek lagi menasehati Sultan Trenggono ben ora sombong, ben ora kumawoso, ben ora sewenang-wenang. Bocah sing kon ngelinaken isin banget, dielina kon nang bocah isine kaya ngapa? Isin banget. Apa yang terjadi? Kalimatnya dipahami. Gundul itu sirah. Sirah oleh Allah diparingi patang perkara. Lupat. Seorang pak lurah, seorang pak camat, seorang bupati, seorang gubernur, seorang presiden duwe patang perkara nang sirah. Tempate mahkota. Siji, loro, telu, papat. Duwe mripat nggo ndeleng rakyat. Duwe irung nggo ngambus nasibe rakyat. Duwe lambe nggo ngandane sing apik-apik karo rakyat. Duwe kuping nggo ngrungokna aspirasine masyarakat. Nggih napa nggih? Niki sing diajaraken karo Sunan Kalijaga lantaran gundul-gundul pacul, gundul kepala duwe patang perkara, mripat irung, lambe, kuping. Ini mahkota kita, mahkota pemerintahan Kaladawa Kaligayam. Pak Lurah pejabat tinggi di desa, maka duwe patang perkara, duwe mripat nggo ndeleng rakyat. Duwe irung nggo ngambus nasibe rakyat, duwe lambe nggo ngandani sing apik, nuturi sing apik maring rakyat, duwe kuping nggo ngrungokna aspirasine masyarakat. Tapi nek mripate wis picek ora gelem ndeleng rakyat, kupinge wis budheg wis ora gelem ngrungokna nasibe rakyat, lambene wis ora bisu anggone ngandani sing apik-apik karo rakyat.
irunge wis mampet, wis ora bisa ngembus mencium aroma, mencium nasibe rakyat. Apa yang terjadi? Nyunggi wakul, nyunggi amanai rakyat, gelempang bubar, totol pitik, totol setan. Nggih napa nggih? Berarti tidak mau memegang amanah dari masyarakat. Isin banget Sultan Trenggono siji dielingna konang bocah bocah Trenggono. Aduh iya ya Allah nyong isin banget. Ini Sunan Kalijaga. Dadi nek misalnya nang Kabupaten Tegal ana pejabat kok kurang amanah, kurang tanggung jawab, ora usah didemo. Bocah-bocah kon pada kumpul kon nyanyi lagu gundul-gundul. Ora usah nganggo kekerasan, ora usah anarkis, kon sadar dengan sendirinya kayak Sultan Trenggono dieling karo Sunan Kalijaga perantarane bocah itu ora duwe dosa. Bocah urung balik, urung dicatet dosane karo Gusti Allah. Lho niki lho, urung balik, urung dicatet dosane karo Gusti Allah. Mulane ketika wong Jawa ngimpi alak, ngimpi kurang apik, ngalamat kurang sae, kon sedekahan maring sapa, maring wong sing urung duwe dosa. Sapa bocah-bocah sing urung balik, anak-anak, wabil akhos anak-anak yatim piatu. Amin Allahumma. Mergane al yadul ulya khairun min yadis sufla. Tangan di atas lebih utama, lebih apik, khairun lebih bagus ketimbang tangan di bawah. Bukan kita menghina penerima, mboten, tapi marilah kita belajar mental kita, mental sang pemberi, mental kita mental yang suka memberi, bukan mental peminta-minta. Allahumma as-sakhi qaribun minallah, qaribun minal jannah, ba'idun minanar. Wong sing dermawan kaya Pak Haji Tasali, kaya Bu Haja Eko Ningsih, kaya masyarakat Kaladawa Kaligayam, qaribun minallah, dekat dengan Allah, qaribun minal jannah, dekat dengan surga, ba'idun minanar, jauh dari neraka. Tapi al-bakhil, wong sing bakhil, wong sing betitil, wong sing pelit, wong sing medit, wong sing pait, ngising bengawa pecut, kuwatir direwangi nang laler, kuwatir dikerubung laler, kuwatir Riza dirubung laleran apa? Apa yang terjadi? Qoribun minanar, dekat dengan neraka, ba'idun minallah, jauh dari Allah. Na'udzubillahimin. Mulane niki luar biasa. Kanthi lantaran musola Baitul Mukminin, lantaran Pak Haji Tasalim, Bu Haja Eko Ningsih lan masyarakat dermawan di Kaligayam, di Kaladawa, dikit tambah berkah talang, tambah berkah Kaladawa, tambah berkah Kaligayam. Amin Allahumma. Dakwah Rasulullah dari Mekah Madinah dilanjutkan Sayyidina Ali. Pemerintahan di Rasulullah karena wafat genti sapa? Genti wujude Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar sedo genti Sayyidina Umar. Sayyidina Umar sedo ganti Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman wafat ganti Sayyidina Ali. Padahal Ali teng Basrah Persia. Agamane wong Persia waktu semono agamane adalah Majusi, negeri penyembah api. Akhirnya ono wong wujude Sayyidina Ali, kok baguse kaya kae, kok saene kaya kae, tutur katanya indah, prilakune sae. Raja Persia namanya Rustum, kaya cinta karo Sayyidina Ali, cinta akhlake, cinta kalimate, cinta tutur katane. Eyo wong ko sapa kae ya, ko apik temen, wong ko sae temen. Mulane Islam mengajarkan kelembutan, mengajarkan senang memaafkan. Kalau seorang tokoh agama di muka umum mengajarkan kekerasan, wong sing arep mlebu Islam pada wedi, pada kamigilan. Mereka menilai bungkusnya. Ketika ada orang mengatakan wong kafir mlebu neraka kabeh, krana harapan wong kafir mlebu surga, maka di luar Islam dia mengatakan, oh jebule Islam kaya kae, jebule mengajarkan kebencian, jebule mengajarkan kaya kekerasan. Lah ora lah yang orang mlebu Islam lah, ora lah kasar dan kasar. Mulanya yang ditampilkan Sayyidina Ali adalah kelembutan.
Sampai Rustum penasaran, kae wonge sapa? Wong kok apik temen, kalimatnya nang kuping kepenak, kata-katanya halus, perilakunya sae, penebar kasih sayang. Rustum penasaran padahal seorang raja. Siapa kae? Oh Sayyidina Ali. Ali, aku cinta sama kamu. Saya kepengen kita menjadi saudara. Caranya bagaimana? Carane anakku karo anakmu dagatukna dinikahna. Yang namanya putra Sayyidina Ali namanya Husain waktu itu dinikahkan dengan putri Raja Rustum. Nikah. Barokah pernikahan adalah Husain punya kekuasaan. Kekuasaan gue ngapa? Kekuasaan untuk berdakwah di kalangan kerajaan di Persia. Lambat laun wong Persia selat suwe mlebu Islam dengan kebagusan kata-kata, dengan kesainan perilaku Sayyidina Ali dan Sayyidina Husain dan keluarganya, menampilkan kebaikan, menampilkan kesainan. Wong pada tertarik dengan Islam. Oh, jebul Islam mengajarkan sedekah. Islam mengajarkan sosial, Islam mengajarkan kelembutan. Oh, nyong tertarik. Lah ini ketertarikan mereka gara-gara kelembutan Sayyidina Ali, gara-gara kesainan Sayyidina Husain. Persia negeri penyembah api, lama-lama dadine Islam. Wong Persia nyembah geni diletakna nang sebuah bangunan dhuwur banget. Dhuwure ana genine, bangunan tinggi itu namanya Manaro. Begitu Persia lama-lama hilang majusinya, genti Islam, genine diilangna, manarone diuri-uri. Untuk mengenang sejarah itu, bangunan tinggi wong Persia gawe masjid, masjid dadi bangunan tinggi arane Manaro ditempel nang ngarep masjid. Seprene nang Tegal duwe masjid, nang ngarepe ana bekas dhuwure sogi geni-genine diilangna arane Manaro. Wong Tegal kenal nek ana bangunan dhuwur nang ngarep masjid jenenge menara. Kue menara itu hasil perpaduan Persia karo Islam. Jadi menara itu bukan asli Islam, itu maune majusi diilangi genine, bangunane diuri-uri, nggo simbol persahabatan. Allah juga seneng gawe simbol. Buktinya apa Mas? Ketika Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dandani Ka'bah, Allah memberikan simbol. Telapak kaki Nabi Ibrahim ora ilang, diabadikan bikin yang namanya Maqam Ibrahim. Tempat bermain anak yang soleh yang namanya Nabi Ismail, Allah tidak menghilangkan jejak itu. Tempat bermain dinamakan Hijr Ismail. Coba Ka'bah Allah mengabadikan dengan kalimat inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin. Allah senang gawe simbol. Bahkan hari ini orang tidak percaya Wali Songo gara-gara alasannya mung siji. Wali Songo ora gawe kitab. Imam Malik gawe kitab, Imam Syafi'i gawe kitab, Mbah Hasyim Asy'ari gawe kitab, percaya dengan mereka. Tapi wong-wong anyaran pada mengatakan Wali Songo tidak ada. Sunan Kalijaga hanyalah fiksi, Sunan Bonang hanyalah fiksi, cerita dongeng semata. Alasannya gara-gara Wali Songo ora gawe kitab. Mereka tidak tahu Wali Songo langsung praktek, tidak hanya tulis menulis. Wali Songo Sunan Kalijaga yo gawe kidung. Pembelajaran Islam versi cara ilmu Jawa, gawe gamelan, gawe wayang, gawe menara Kudus, gawe yang namanya Masjid Agung Demak. Nang kono pelajarannya kata pelajarannya pirang-pirang. Lu coba kita sedoyo, mereka mengatakan Wali Songo dongeng, Wali Songo nyala fiksi. Alasannya mung siji, Wali Songo tidak meninggalkan kitab. Beda karo Imam Malik, beda karo Imam Syafi'i memberikan pengajaran lantaran kitab. Tapi mereka tidak tahu bahwa Wali Songo yang meninggalkan jejak-jejak, wujude bangunan, wujude serat-serat Jawa, wujude kitab-kitab Jawa. Inilah kenapa perlu adanya simbolisasi, perlu adanya wujud-wujud perwujudan. Ben ngapa umat selanjutnya pada tidak melupakan jejak sejarah. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba Manaro dadine menara Sayyidina Ali. Wafatnya Rasul Muhammad genti Sayyidina
Abu Bakar Sayyidah Khalifah ganti Sayyidina Umar. Sayyidina Umar piyane gagah gede dhuwur. Digdaya pinter. Sayyidina Umar kon alus ora bisa, kereng, gagah, tegas, wibawa. Maca Quran ora bisa alus. Sayyidina Utsman alus. Bismillahirrahmanirrahim. Alus. Diwangsuli kepenak Allah. Ya. Sayyidina Ali lebih alus. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Ali dirongona kepenak, diwangsuli kepenak Allah. Lho, Sayyidina Umar ora bisa alus, ora bisa alon. Kenapa? Memang karakternya seperti itu. Tegas, wibawa, gagah, gede dhuwur, alise gathuk, pinter, digdaya. Sayyidina Umar kon maca Quran, ngimami salat ora bisa alon. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Nek dipraktekna nang musala Baitul Mukminin ora dadi. Ngimami kok kalimat Qur'ane kok galake kaya kae. Bismillahirrahmanirrahim. Mburine ngomong cangkeme bodol kae wong. Berarti karakter Piyai Kaladawa Kaligayam karakternya alus. Buktine seneng sing alus karena memang makhluk. Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kepenak. Sayyidina Ali. Bismillahirrahmanirrahim. Kepenak. Sayyidina Umar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kayak gue. Allah. Berarti karakternya orang bisa keras. Karakternya alon-alon, alus-alus, alon-alon asal lakon. Sayyidina Umar galak. Kon khutbah Jumat Sayyidina Abu Bakar pegang tongkat. Ittaqullah kepenak dirongokna, kepenak disawang. Sayyidina Utsman pegang tongkat tombak. Ittaqullah disawang kepenak dirongokna kepenak. Sayyidina Ali luwih kepenak cekel tongkat cekel tombak. Ittaqullah nang kuping kepenak nang mripat disawang kepenak. Dirongokna kepenak. Sayyidina Umar ora terima tongkat, ora terima tombak. Lah karo apa masulin? Pedang ditutut. Ittaqullah. Ora gelem takut tugel glune siji-siji. Semesjid kayak kabeh. Ora kok berengantuk, Pak. Kenapa? Galake kok iki padha. Saking wedine karo galake Sayyidina Galak apa galak? Kereng apa kereng? Tapi nun sewu, walaupun terkenal kereng, galak, tegas, wibawa, perkara sholat Sayyidina Umar ora main-main. Ketika kenang anak panah jleb, anak panah pucuk ya anak panah rada bengkok, otomatis dibedul saking bangeting lara. Sedangkan waktu semono di zaman itu urung ana puskesmas, urung ana dokter. Ya, urung ana RSUD, urung ana PKU, urung ana bidan, urung ana mantri, urung ana dokter. Apa ngendikane Sayyidina Umar? Sahabat, tulung ki engko dibedul. Aja sikik, nek sikik jelas lara banget. Kapan jeng Umar? Mengko nalikane aku salat. Ki dibedule nalikane aku salat. Oh nggih, temenan. Begitu Sayyidina Umar salat, Allahu Akbar, eksekusi, alon-alon dibedul, malah sing wedi malah sing dudut. Sing meringis-meringis sing kelaran malah sing dudut. Aduh gek lara banget. Malah sing dudut sing kelara-lara. Sing didudut anak panai malah biasa saja, biasa salat. Menikmati salat biasa. Ora obah, ora uwak, ora jere aduh mboten, mboten. Biasa saja, malah sing meringis-meringis, sing dudut sing kelara-lara malah sing dudut kuwatir mbok lara banget sih. Aduh ki lara banget ki. Aduh. Malah sing lara-lara sing dudut. Bubar rampung salat, takon Sayyidina Umar. Apa? Sing galak. Apa? Kon jenengan mboten kelara-lara, malah kula sing kelara-lara.
Aku isin nek aku nganti ngrasakna lara gara-gara ditutut anak panahe, aku isin sedangkan aku lagi nyembah karo Allah sing ngurusi perkara laraning dunya. Niki perkara salat Sayyidina Umar ora main beda karo kula jenengan. Salat aja mending perkara tutut anak panah, anak tawon be mikiri tawon. Allahu Akbar ngung wis takbir Allahu Akbar ngung mripate pelarak loro nggoleti tawon. Bismillahirrahmanirrahim pait. Sembayang mikiri tawon aja maning anak panah wong lagi tawon be keweden. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Lagi sholat sih mikiri tawon nggih napa nggih? Berarti niki walaupun galak tegas kereng kaya perkara sholat Sayyidina Umar ora main. Kue nembe kenang anak panah sing luwi wigati lagi sing luwi gawat lagi adalah ketika Sayyidina Umar ngimami sholat waktu sholat subuh. Allahu Akbar. Ada seorang penyusup dari budak Persia namanya Abu Lu'lu'. Soalnya mereka mungsuh ngerti nek mateni Umar adu ajen, adu banteng, lawan face to face atau mungkin keroyokan sekalian. Langkah sing wani nandingi digdayane Sayyidina Umar. Tidak ada satupun orang yang mampu mengalahkan digdayane Sayyidina Umar. Mulane cara satu-satunya melumpuhkan Umar, bahkan membunuh Umar, caranya cuma satu adalah ketika Sayyidina Umar titik paling lemah. Kita dari belakang kemudian ditusuk pakai pisau depan belakang, yaitu ketika sholat. Titik lemah perkara dunya Sayyidina Umar ketika sholat. Allahu Akbar. Allah. Kemudian lagi ngimami Abu Lu'lu dari belakang nganggo pesok landep yang luar biasa langsung berangkat ke pengimaman, ditusuk depan belakang jelep. Sayyidina Umar bersimbah darah gemeletak. Cara bahasa wayang Mbah Ntu Susmono Allahu yarham al-maghfirlah Abando Susmono, cara bahasa wayang kantoko madya sirna, kantoko ora eling madya tengah sirna mati. Berarti setengah mati, berarti semaput mati urung nyatane wis ora obah owah semaput bersimbah darah. Geger nyekel sing mateni, geger perkara niku. Akhirnya bingung kena Umar sampun sedo napa dereng, akhirnya so belakang gembor, as-salatu ya Umar. Krungu gentakan kaya niku, Umar kaya digenjot jantungnya, digenjot atine, langsung ngadeg makjelek, rampungna sholat subuh dalam keadaan bersimbah darah, dalam keadaan sakaratul maut. Sayyidina Umar tetap ngerampungna sholat subuh. Niku Sayyidina Umar. Nek Sayyidina Ulin, Allahu Akbar. Kinyong nambah BLT apa ora ya? Allah. Nggih, wong anu salat mikiri bantuan salat mikiri perkara dunya niku. Allahu Akbar. Ding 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 bakso. Allahu Akbar tahu bulat. Nggih napa nggih? Lah niki walaupun kereng galak Sayyidina Umar perkara salat beliau ora main, imane Umar ora main luar biasa. Sayyidina Umar seda dibunuh ketika salat subuh, ganti khalifah Sayyidina Utsman, ganti Sayyidina Ali. Sayyidina Utsman seda, Sayyidina Ali kan teng Persia, kondur teng Mekah, dibunuh oleh orang Khawarij sing ora cocok Sayyidina Ali, ya ora cocok Muawiyah bin Abu Sofyan, tengah-tengah namanya Khawarij. Akhirnya dibunuh oleh orang Khawarij namanya Abdurrahman bin Muljam. Niku Sayyidina Ali terbunuh. Anak-anak ngerti bapake sedo, tilik maring Mekah. Sayyidina Hasan tilik dibunuh diracun. Sayyidina Hasan sedo
Sayyidina Husain nusul, ngerti Sayyidina Hasan sedo, Sayyidina Husain mengatakan, aduh negara wis ora aman, negus ora dadi. Sudah anak-anakku, kita pulang saja ke Basrah, kita pulang saja ke Persia, kita nggak usah di sini, negara sudah tidak aman. Bapak sedo, kakang masku Hasan sedo, sudah nak, kita sudah tidak aman, kita pulang saja ke Basrah. Balik kondur Sayyidina Husain dan keluarganya. Tapi Ubaidillah bin Ziyad ora terima, ngutus pasukan untuk menghadang keluarga Sayyidina Husain. Tanggal 9 perintah itu dilakoni tanggal 10 Asyura di sebuah kota dekat dengan Irak, dekat dengan Iran, namanya Karbala. Sayyidina Husain gara-gara konflik negara, gara-gara konflik politik, Sayyidina Husain dikepung oleh ribuan pasukan. Padahal Sayyidina Husain cuma beberapa orang, anak istri dan seluruh ponakan-ponakannya. Paling ya berapa puluh atau 100 berapa, dikepung oleh ribuan orang. Peristiwa berdarah pada tanggal 10 Muharram, tanggal 10 Asyura, peristiwa kelam di sebuah tempat namanya Karbala. Peristiwa berdarah, Sayyidina Husain ditombak kepalanya, jelek, di pedang kepalanya, terpisah antara sirah dan badan, terpisah antara mustoko dan sariro, terpisah antara sirah kepala dan badan. Sayyidina Husain terpisah kepala dan badan, di pedang lehernya oleh yang diperintahkan oleh Ubaidillah bin Ziyad. Yang membunuh Sayyidina Husain adalah Sinan bin Anas bin Amr Nakhai. Waktu itu apa yang terjadi? Ono wong teko tegel karo putune Nabi, seluruh keluarga Nabi remuk bu, diitek-itek jaran, kenang tombak, kenang pedang, darah di mana-mana, balung di mana-mana, semuanya sedo, semuanya rampung. Ada anak kecil dari keturunan Sayyidina Husain yang selamat, namanya Sayyid Ali, gelarnya Zainal Abidin. Seketika dadi yatim kelangan bapake. Inilah jawaban kenapa wong Jawa ngilari mantu nang wulan sura, ngilari mantu nang wulan Muharram bukan larangan tapi himbauan. Bojo nang wulan sura ya ora apa-apa, bojo nang wulan Muharram ya ora masalah. Cuma wong Jawa ngugemi apa ya pantes wulan sura, bulan berkabung, bulan bersedih Kanjeng Nabi, kelangan putu tercinta. Dengan tragis wafatnya Sayyidina Husain, keluarga Nabi rampung dalam peristiwa Karbala. Apa ya pantas wulan sura hura-hura, apa ya pantas wulan sura seneng-seneng, apa ya pantas wulan sura nggo seneng-seneng. Dadi wong sing beranggapan kenang apa wulan sura ora kenang nggo bojo, gara-gara Nyi Roro Kidul mantu. Orang nana cerita kayak gue, orang nana cerita kayak niku. Cerita yang asli adalah di bulan Suro, bulan Muharram, kita sebagai umat Rasulullah berduka, ikut berkabung pepunden kulon jenengan Rasulullah Muhammad kelangan putu tercinta dengan tragis. Masalahnya dengan tragis gara-gara rebutan kekuasaan saja pada tega tegel karo putune keluargane Kanjeng Nabi, sampai tega membunuh dengan keji, membunuh dengan sadis, sampai kepalanya Sayyidina Husain dipenggal, terpisah antara kepala dan badan, gemelundung sirah Sayyidina Husain dan keluarganya rampung. Yang selamat anak kecil waktu itu namanya Sayyid, berarti buyute Nabi karena putrane putu, buyute Nabi. Sayyid Ali gelare Zainal Abidin, kecekel dadi yatim dadi piatu, kecekel masyarakat wonten ing Kaladawa Kaligayam wulan sura nyantuni yatim piatu. Alhamdulillah. Mulane kula jenengan nglakoni seperti ini bukan tanpa dasar. Nglakoni seperti ini bukan tanpa dasar. Muga-muga barokah nyantuni yatim piatu melangkah bersama saling berbagi. Insyaallah berkah Kaladawa, berkah Kaligayam. Amin. Allahumma la ya'sunallaha
Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuhan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih berambut pirang. Janda yang mana? Janda yang mana Pak Ahroni senangi? Lah. Janda yang putih, janda yang putih sikile polang lah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini namanya nadanya ros, nggih Bu nggih? Iya. Contohnya, bila ingin melihat kolam ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis talang, caranya tak sama menggoda. Iya, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan senyum dulu. Senyum dari jauh, kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Lagi, yo. Kantu kalamaya siyawari, ya Husain al-Bani kala yusari. Kantu kalamaya siyawari, ya Husain al-Bani kala yusari. Wa ita ahlan nas fi nadari, jalla man sawaq ya qamari. Ya Rasulullah salamun alaik, يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج. عفنا يا جيرة العلم، يا ويل الجود والكرم. ayat Quran kabeh nemebu punjul nemato swidak krungu. Ayat Quran kabeh nemebu punjul nematos swidak krungu. Sing sewu nerangake perintah, sekeh wajib fardu lan sunah. Ya Rasulullah salamun alaik, يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج. عطفنا يا جيرة العالم، يا وهيل الجود والكرم. sing sewu nerangake larangan, sing sewu nerangake janjian, sing sewu nerangake larangan, sing sewu nerangake janjian, sewu pengancam ingkang medeni, sewu cerita dongeng kang beni. Sing sewu nerangake tulada, supaya ngerti tur mancing dada. Sing sewu nerangake tulada, supaya ngerti tur mancing dada. Ingkang sewidak nyalini ayat, sing disalini tinutur taman. Sing sewu nerangake tulada, supaya ngerti tur mancing dada. Sing sewu nerangake tulada, supaya ngerti tur mancing dada. Sing 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen. 100 ing tahlil tasbih anutur, supaya pada kentur tinutur. 100 ing tahlil tasbih anutur, supaya pada kentur tinutur.
tinutur ingkang sawidak nyalini ayat sing disalini tinutur tamat ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa darajat ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa darajat عتبة جيرة العالم يا أهل الجود والكرم Allahumma shalli ala Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك عليه Alhamdulillah إله Rabbil العالمين luar يا شام syaratnya anak soleh kang wong tua birru aba akum tabirrukum abnaukum modele wong tua kaya ngapa tetep mudun maring anake wong tuane atawa wong tuane kampret anake kalong wong tuane nyopet anake nyolong ora ada perilaku kang wong tua tetep mudun maring wong maring bocah dari wong tua maka wong tua kepengen anak soleh telu cekel siji doakan anak-anak kulon jenengan bakdo sholat ibu rutin dongakno anak ndiana bocah nakal bandel balela kirimi Fatihah berarti nek bocah bandel angel diatur bisa jadi wong tuane ketunggul sibuk tiktokan pelan-pelan Pak Supir pelan-pelan Pak Supir karo na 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 ya bisa jadi wong tuane babar blas ora tau ngirimi Fatihah maring anak kepripun masulin bakdo salat ibune sebut jenenge bocah ya Allah sapa anake lanang jenenge sapa ya Allah anakku lanang sing paling gandeng sekandang ayam sapa disebut ulinuhe muga-muga dadi bocah sing soleh, sing pinter, tambah lemu. Ya, ini bukan kurus, ini adalah gemuk yang tertunda. Ya Allah, muga-muga tambah pinter, tambah istiqomah, tambah soleh, tambah sae, sing elek-elek ilang sirna kabeh mingkar seger waras. Al-Fatihah pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulang 11 kali atine karo ngrendeg. Niku nomor loro hindari ngomong kasar nggentak ngomong elek maring bocah karena doa seorang ibu itu tidak hanya Allahumma ya Allah Rabbi du Gusti Robbana du pangeran kami tidak hanya itu saja tapi omong sa omong ucap sa ucap ibu kepada anak adalah ditulis oleh malaikat sebagai donga kita kelingan nalikane seorang anak kecil umur 7 tahun namanya Abdurrahman bapaknya namanya Abdul Aziz Abdurrahman bocah 7 tahun lagi aktif-aktifnya cara bahasanya ya lagi nakal-nakale bocah jenenge bebo bocah pikirannya kayak kebo urung kecacah jenenge bocah penuh dengan penasaran nggih bocah Abdurrahman bapaknya namanya Abdul Aziz Abdul Aziz adalah orang yang cinta dengan ulama karena ada 5 hal sing dipandang saja sudah mendapatkan ganjaran. Di antaranya adalah memandang wajah Kanjeng Rasul. Andai tidak memandang dzurriyyah Kanjeng Rasul, para habaib nek mboten memandang wajah pewaris Kanjeng Rasul sing marisi kulon jenengan saking Kanjeng Nabi adalah para kiai, para ulama. Memandang wajah ulama ganjarane gede. Maka Abdul Aziz ngundang para kiai, ngundang ulama haramain 2 tanah suci Mekah Medina supaya rawuh tang daleme ben umai barokah. Mangke disuwuni doanya, disuwuni pandongane ben umai tambah-tambah barokah adem ayem jin setan sing ganggu ilang kabeh barokah didongani para kiai sebelpu yang ilang, barang sing elek ilang mingkari berkah seger warase selama dunya akhir, rate nggo ibadah kepenang, nggo salat kepenang, nggo selawatan dadi Allahumma Abdurrahman umur 7 tahun bapaknya namanya Abdul Aziz ibune otomatis masak wong arepana tamu agung arepana dayoh apa yang terjadi Abdurrahman ngerti masakannya mateng keluar rumah gawa pasir
Pasire segegem rong gegem setekem rong tekem mlebu maring dapur seanane panganan disiram kabeh maring karo pasir. Iya nek ayam goreng esuk kena dikumbah goreng maning. Lah nek bangsane lodeh. Lodeh, opor, sayur bening, sayur asem sok ini pasir mubah. Bangsane ayam goreng oke lah ayam goreng kena dikumbah goreng maning. Kena diresiki dengan air oke. Kenang pasir. Lah nek bangsane napa wau? Lodeh anape mubah kabeh. Otomatis ibune marah. Marah tapi ibune kelingan fal ghadabu yuzilul akla. Yang namanya marah-marah menghilangkan akal sehat. Tapi marahnya orang yang solehah terbiasa kata-kata yang indah. Kon ngomong kasar angel, kon donga elek angel. Tapi nek terbiasa ngomong kasar ketika marah omong kasar sekebun binatang metu kabeh. Bocah nakal, setan ya. Bocah nakal, anaknya setan gue ya. Sing domong anaknya dewek berarti ibune pada pengarane ibune setan. Wong anaknya darane anak setan, ibune berarti ibune setan. Secara tidak langsung ngarani seperti itu. Ibune Abdurrahman marah, jelas marah. Masak angel-angel, masak suwe-suwe, bermatang disiram pasir, jelas marah. Tapi marah kata-kata yang kasar apa gunane? Marah-marah dengan kata-kata yang kurang enak apa gunane? Marah biasa, marah wajar, jenenge sifatnya manusia punya emosi, tapi dikendalikan, jangan dikendalikan oleh marah. Ibune Abdurrahman marah. Ya Allah bocah kok pinter temen. Wis nganam minggat. Minggat, rosana ngene, minggat. Nak minggat. Aku ibu marah. Udah kamu minggat terus anak ngene ngimami Masjidil Haram, Apa? Kon minggat kon ngimami Masjidil umur 7 tahun didukani nang ibune dimarahi nang ibune kon minggat kon ngimami Masjidil Haram. Apa yang terjadi? Allah ngeridani, ridallah fi ridha walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Kon minggat tapi kon ngimam Masjidil Haram. Umur 7 tahun digentak nang ibune kon minggat kon ngimami Masjidil Haram. Hari ini 25 tahun berlalu, hari ini kita sholat di hadapan Ka'bah, sholat tang Masjidil Haram. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram. Imam besar hari ini Masjidil Haram adalah dulu yang umur 7 tahun digentak nang ibune kon minggat kon ngimami Masjidil Haram. Namanya siapa? Abdurrahman. Sekarang gelarnya adalah Profesor Dr. Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais. Piyayine gandrong gogo tidur suarane sae luar biasa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Loh kan kayak ini gue. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim sampai waladdallin. Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais. Profesor Abdurrahman As-Sudais. Zaman 7 tahun bocah digentak nang ibune tapi kalimatnya indah. Karena apa? Terbiasa ngomong sae. Ketika marah tetap yang keluar adalah ngomong sing sae. Saya matur doa ibu tidak sekedar Allahumma ya Allah saja, tapi omong saomong ibu ditulis oleh malaikat sebagai doa. Nggih napa nggih? Sing nomor 3 maring bocah ibu aja gampang banding na bocah. Maring anake dhewek kae contoh anake Mariatun. Anaknya bisa tuku mobil di pasar lemah 10 ubin tanduri jahe siki bisa tuku mobil kae. Akhirnya anaknya wong niku ora terima mangkat maring anaknya Mariatun takon, anu mas sampean apa ya di pasar lemah 10 ubin? Iya. Diwarisi lemah? Iya. Tanduri apa? Jahe. Jare rong panenan apa bisa tuku mobil? Iya. Caranya bagaimana bisa panen anaknya banget takdul karo lemah bisa tuku mobil? Karuan gitu loh, karena kan orang tuku mobil. Semua anak bu punya bakat keterampilan masing-masing. Bisa jadi anak tidak bisa atau kurang menangkap tentang matematika, tapi di bidang yang lain pinter. Misalnya bahasa Inggris, oh mantap. Atau don di matematika tapi pinter nang seni budaya. Monggo tugas wong tua bukan ngelek-ngelek bocah udum banding-banding. Nah contoh aja motivasi anakku seneng apa ya, oh jebule seneng dolanan.
mik apa karaokean ya. Iya, karaoke sih sibur. Iya, dirong-rongok nang jero kamar mandi. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Lah, gawa maring Cilacap ngene nyong. Latih olah vokal nadane rasah Bali Mas. Priwe carane suara yang indah, solawatan masuk, kon sing nada-nada sing sad boy masuk. Solawatan oke, maca Quran oke, tapi jangan lupa suara yang indah jangan hanya perkara dunia saja, akhirat kudu mantap. Allahumma rungokno ni Mas, aku gelo ninggal ke kowe merga milih wong liya. Bali dadi siji koyo wingi, salahku ora bakal tak baleni. Sing wedon rungokno Kang Mas, aku gelo ninggalke kowe mergo milih wong liya. Pengen kowe bali dadi siji kaya wingi, salahku ora bakal tak baleni. Olah vokal ndang bali ning omah bojomu wis ngenteni. Ora popo ora bakal diseneni, luwe becik jujur janji rambaleni. Gendang mapan turu esuk-esuk senam pagi. Monggo semua anak punya bakat masing-masing aja dibanding-banding. Nah, karena punya keterampilan prestasi masing-masing. Mas anaknya kula senenge latihan Quran, tilawah, derek MTQ musabaqah tilawatil Quran, derek sinten Romo Darwin Hasibuan, oke. Derek Romo Muammar ZA, oke. Samsuri Firdaus, oke. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Latihan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Lare-lare Quran diwaca, sholawat diwaca, monggo. Wayang sekalian menderek Allahu yarham abando susmono sawarga. Napa yang terjadi? Latihan wayang. Kulo seneng budaya. Mulane prinsip kulo teng Tegal Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Monggo Quran diwaca, sholawat diwaca, kitab diwaca, sarang-sarang belajar bersama. Monggo adan di sarang-sarang priwet carane lare-lare dadi nang talang ora kerepe sing adan bujang 20 tahun bae. Bujang 70 tahun ngurus adon ya Allah suarane ayalah salat. Adan tampi watuk, bocah-bocah tampil ibnune tampil. Oke Mas, belajar adzan ya, belajar Quran ya. Benana kegiatan positif. Saya pengen belajar wayang kayak Mas Ulin. Oke, mulane kula ndamel syair Werkudara gambare wayang Gatut Kaca iso mabur dadi wong urip aja lali sembayang kersane makmur nang alam kubur. Allahumma. Nadane misale nggih kula ngefans kali Tegal mriki Abando Susmono sawarga. Nggih, luar biasa. Cek law. Jagok kluruk rame kapiarasi. Lawa kalong
Samya loro pandelikan Sri kawenangan semune ing bang wetan sulakipun mertandani yen wis bangun enjing rembulan wis gumlewang sakilening gunung-gunung ing pratesan wiwit obah samyo nyambut karyaning negeri Warkudara kan gede dhuwur ya Ki. Iya Bratasena ya Gajah Sena ya Werkudara ya Jagal Bilawana buta gedene sak gunung anakan ngaku sadurunge mati tanpa aran Buta gede lah taala teng tenggorokan. kabiye ana satriya gedhe dhuwur sapa aranmu Werkudara? Oh la taala lah la taala Padha kulangane kalbu ing sasmita amring langit aja pijen mangane Samrawiran dengkai di patunan sariraniro Bermono remang meswamuyam berengengkati karena ning kaswasian ning marga amat langkung Bratasena iya aku lagi golek pangan ya pangananmu apa beras ora daging ayam ora daging kebo ora lanjur sing dipangan apa aku mung kepengin mangan wujuding daginge menungso aku kepengin mangan masyarakat Kaladawa karo masyarakat Kaligayam wah ning aja kabeh ora kabeh sing tak pangan karo aku wong sing kelebu bocah Sukerta bocah ruwatan sapa wae angka 1 sing dadi pangane aku lantaran Bathara Kala nomor 1 nalikane nang Kaligayam nang Kaladawa duwe anak 1 til langka tunggale til 1 lanang kang jeneng bocah ontang-anting iku panganku nomor 2 anak wadon 1 til langka tunggale iku jenenge bocah unting-unting nomor 3 ana wong nang Kaladawa Kaligayam paringi anak cacahe 2 lanang kabeh iku jenenge bocah uger-uger lawang iku panganku nomor 4 anak 2 wadon kabeh iku jenenge bocah kembang sepasang iku panganku nomor 5 bocah lanang wadon barepe lanang adine wadon iku jenenge bocah kedana kedini iku panganku nomor 6 anak 2 barepe wadon adine lanang jenenge kedini kedana iku panganku lah taala ya sing nomor 7 ana wong nang Kaladawa Kaligayam 2 anak cacahe 3 barepe wadon adine wadon
ragile lanang iku jenenge bocah telaga muncar iku panganku. Nomor 8 anak telu mbarepe lanang adine lanang ragile wadon iku jenenge bocah sumur Bandung iku panganku. Sing nomor 9 mbarepe wadon adine lanang ragile lanang iku jenenge bocah sumur Gemuling. Sing nomor 10 mbarepe lanang adine wadon ragile wadon iku jenenge bocah Pancuran Emas iku panganku. Sabanjure nomor 11 panganku kuwi sapa Werkudara? Sapa? Ya kuwi anak 5 lanang kabeh jenenge bocah Pandhawa, anak 5 wadon kabeh jenenge Pendiwi ya kowe. Pendiwi ayo imu temen. Jenenge bocah Poncogati ana sing ngarani Pendawi, anak 5 wadon kabeh. Nomor 12 sing dadi panganku umpama nang Kaligayam, umpama nang Kaladawa ana wong hajatan nanggap wayang, bengi iku ana wong babaran nglairake jabang bayi, nggo krenah, nggo syarat. Bayi iku diakokaken anake kaki dalang. Soale nek ora dikrenah diakokne anake kaki dalang iku bocah arane bayi kepanggungan, kudu diruwat. Iku ngono nek ora diruwat dadi papangananku tumrape lantaran Sang Hyang Bathara Kala, dewaning Sukerta, dewaning Pancabaya, dewaning Marabahaya. Ilah dalah. Oh lah dalah ngono. Ibu nggih. Dadi siji anak-anak kita napa? Doakan. Nomor 2 anak-anak kita hindari ngomong kasar kepada anak-anak, karena ketika kita ngomong kasar direkam oleh bocah, oh ibuku ngomong kayak gini, bapakku ngomong kayak gini, direkam selamanya hidup itu. Anak merekam kata-kata dari orang tua dan perbuatan dari orang tua. Anak amare bocah, anak mare wong tua maring anak gedene dadi trauma bocah, kena psikisnya, kena psikologisnya. Hati-hati iki sing angel ditambani ketika kena psikisnya. Sing nomor 3 adalah hindari banding-bandingna bocah. Semua anak-anak kita di Kaladawa Kaligayam memiliki dan punya bakatnya, keterampilannya, prestasinya masing-masing. Tugas orang tua adalah ndongakna dan memotivasi ben tercapai hajat bocah, hajat dunya, hajat akhirat, selamat dunya, selamat akhirat. Allahumma. Lantaran di Kaligayam Kaladawa Pak Lurah alamate anak soleh solihah, siji omonge apik, loro bekti karo wong tua, telu welas asih karo kanca batir, dulur tangga teparo. Nomor 4 adalah ngamal landasan ilmu, karena amal tanpa landasan ilmu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu ibadahnya sia-sia. Allahumma sholli ala Muhammad. Men kayak kori. Alamate anak soleh iku papat, badane mukmin anut ing syariat, sepisan lesane alus omongane, kapindho mulyakaken ing wong tuwane. Alamate anak saleh iku papat, badane mukmin anut ing syariat, kang dihenlisane alus ngendikane, kapindho mulyakaken ing wong tuwane. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi azza
ora ngawurane kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane ya Rasulullah nemu bilahi muka-muka kita bisa ngelampahi dunia akhirat nemu bilahi ya Rasulullah salamun alaihi ya Allahumma shalli ala Muhammad. Sarang sing mantep ad-du'a silahul mukmin. Doa adalah senjata wong sing beriman. Allahumma mangke ndonga kali Mbah Yai pembawa acara ingkang mangke mengatur kula miwiti kriin saking Badalar Magelang Watu Congol Waline Gusti. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Ubat-ubat udugat-ugat ubat-ubat nggih mula ugat-ugat mriwe
ubat-ubet, maknane kesana kemari pontang panting berjuangan. Setelah ndonga Allahumma, kan simbolnya Allahumma, ndonga karo Allah. Setelah berdoa usaha, aja mung ndonga-ndonga tok ya usaha, aja usaha tok ya ndonga. Karena doa tanpa usaha percuma, usaha tanpa doa wong sombong ora butuh kalian rahmate ridane pitulungane Gusti. Ya ndonga ya usaha, usaha ya ndonga ben usahane barokah, apa-apa ditulungi karo Gusti. Amin Allahumma. Allahumma. Hafal nggih? Nek dereng ngapal biasanya pakai syair. Allahumma katra kitri bisa Pak? Sugi sapi, sugi pari. Allahumma katra kitri, sugi bebek, sugi meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga paringi selamat. Pak Lurah esuk-esuk urungan kopi urungan wedang bar subuh ndonga rampung kok ngenteni srengenge jedul. Ibu Lurah urung kepareng gawe kopi, Pak Lurah nyindir Ibu Lurah tapi dengan cara yang halus. Allahumma katra kitri langka wedang langka kopi. Bu Lurah kerasa disindir nang dapur. Bu Lurah ngendika, Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di. Ya Maulaya salli wa sallim ala habibika khairil khalqi huwal habibul ladzi likulli hawli minal ahwali muq. Ya Rabbi bil baligh maqam waghfir lana ya wasi'al ya arhamar ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin walhamdulillahi rabbil. Tindakan kali Mas MC Mas Amar nggih. Kula Cilacap Maos desane Karangrena katanya 27 April tahun 2000. Itu pun kula prematur 6 bulan 28 dina. Mulane bocah gede dhuwur. Mergane kula bayi prematur 6 bulan 28 goreng. Wis to arep gering arep lemes penting paringi sehat. Manfaat, maslahat, selamat dunia akhirat. Allahumma lan berkahi masyarakat Kaladawa, masyarakat Kaligayam, amin Allahumma. Katuran pembawa acara wekdal panggenan Mbah Yai ingkang parang mimpin donga kersanipun wonten ing Baitul Mukminin bersama Mbah Haji Tasali Bu Haji Ekoningsik dan kru Dewi Sri Roksi, masyarakat Kaligayam, Kaladawa, beja dunya, beja akhirat, selamat dunya, selamat akhirat, mulia dunya, mulia akhiratipun. Allahumma. Lepat kula dipangapunten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Muga-muga selamat kula jenengan Allahumma. Katuran pembawa acara wekdal panggenan Mbah Yai ingkang parang mimpin doa pada malam hari ini di penghujung acara pen tambah berkah. Katuran sumangga katur. Lepat kula pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Matur nuwun dumateng Gus Ulin Nuha yang telah memberi pemahaman dan sejarah tentang adanya santunan anak-anak yatim. Untuk yang terakhir doa, mohon berkenan Al Ustaz Sodikin untuk memandu doa. Sallu ala Muhammad.